Iya. Karo Sudron. Hah? Dalem mboten ngomong napa-napa kok jurasane. Walah sih, kere kok arep sekolah. Gawang beres sih. Lah nek wis beres, agi sekolah. Aku enggak seneng sih. Sing jenenge ngomong. Angger wong diomongi, angger wong diomongi. Kuwi ora bener ta sih? Ngerti? Nggih, juragan. Jenengan sama ini kali rubak ini kan? Tangan ini menengok, si rubak ini asu, ya lah. Sebenarnya Juragan Wirya itu orangnya baik tuh sih. Ya saja gara-gara si rubak, aku yang jadi sering kena marah. Rubak? Rubak ini siapa tuh mas? Rubak? Kuwi mahasiswa IKJ KKN di sok ini. Nah dien mondok ing dalem Den Wirya. Tapi garwane Den Wirya malah digo mlayu. Malahan dhuwit jimbrane diimbat kabeh. Pikirane aku kaya sirup baru kuwi. Padahal aku enggak kaya gitu. Oh. Cik, Mas Den Wirya. Aku ki wis ngomong karo kowe. Aku gak seneng ngomong karo wong akeh. Budek kok. Tangan gue oke, omongnya tinimbangane cangkem. Ambil. Ya.
Wis ra kuat Mas, urip koyo niki. Sudrun kuwi koyo ngono. Bulane gajiku yo kursi teh, ra kuat nanggung gaji adikku sekolah. Wis ora apa-apa. Sudrun kuwi sing ngurusi aku. Sing penting awakmu disabar kae. Isih ana aku. Ora nang urip liyane to iku Mas. Urip sing kuwi penak. Besto ora sah digagas. Masalah pati ni Rewang. Rewang mati ki ana sing ngatur. Aku yo go kelangan Rewang. Anakku tuwe carito, caritane sejati ning urip. Urip iku perjuangan, golek sandang lan pangan, mung kowe dhewe ning sanggup nulungi, mung ati kang bisa njaga kuwi sejatine.
ada matahari yang muncul setiap pagi, dan ada matahari yang terbit dalam diri sendiri. Mau bareng, Mbak? Di sini, masih muat. Udah, yowes. Moo!